Masih kerja bareng FGR Audio. Monggo. Dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan lawuh tempe ning rasane padha tempe. Apa kaya ngene wong lagi wong ora duwe. Cintaku mboyo sempole nesu kabeh iku, rasaku tuh nganggo mecucu, meneng pares bagus pun beto karo atimu. Rungono kembangan manisku, ku sayang ngapunten saestu, interi saged nuruti apa karepku, tapi ojo sumelan ana dina liyane, bakal tak upayake muga piye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah, kahanane bubrah. Setia ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Selanjutnya terus bisa atensi dari MTM bertembakan spesial buat Kang Masnya yang sudah request ya. Baru berhadir dan bergabung bersama kami. Monggo langsung boleh menikmati hidangan yang sudah tersedia. Esther Octavia. Cintaku mboyo sampole nesu kabeh iso, rasaku tuh nganggo mecucu, meneng paras bagus muna beto karo atimu. Rungono kembangan manisku, ku sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepku, tapi ojo sumelan ana dina liyane, bakal tak upayake muga piye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah, kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepku, tapi ojo sumelan ana dina liyane, bakal tak upayake muga piye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah, kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Ya. Satu koleksinya sudah dipersembahkan bareng ada NTM Music. Sampun nggih Mas, lunas nggih sabare. Alhamdulillah. Ini jangan-jangan penggemarnya Sadewo ini ya? Sepertinya. Oh gitu. Ini salah satu fans dari Sadewo. Oh Bapak monggo Pak. Sugeng siang Pak.